Nek karep tak pae. Limo papat. Oh, master pole ya iki biasa sing gak cocok lek kanggo sampean master pole iki jelas. Iya. Master pole lentur iku lemes iku. Lemes sama nek gak percaya. Wis ta lah, sampean gak cocok lek lemes-lemes iku. Wes. Cocok Mas Bane. Oh persiapan cok minggu ning kali ning sebelah sana lho udah 2 ton. tahun netam lho. 2 ton lele. Ya Mas Gur ono ora? Nang Apa sih? Apa sih? Coba sih.